Ploko Garbosari. Aturi salam para miyarti, amur wadi pagelaran seni. Jatilan harga turanggoso, jati cicil saking Ploko Garbosari. Iya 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 iya. Oh! Ayo. Ayo ayo jo. Iya iya. Ayo. Wah. Oh. Yo. Wah. Yo. Iya. Iya iya. Wah. Yo. Ya iyo. Ayo. Ya ya ya. Aku citra tumindak kono kasar nino nuturi nutiro Sampe jurnani jarno Dakan ipo ing karya. Aku citra tumindak kono kasar nino wiraning nutiro Sampe jurnani jarno Dakan ipo ing karya. Oh. Ya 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 ya. Wah. Ayo. Ya. Ya ya ya. Ya ya. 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 Ya ya. Ya. Ya eh oh. Ya. Ya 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 ya. Ya oh ya. Ayo.
Ya. Balani kok kono. Tenangnya sih kakak. Kakak yang pelotong loh. Oh,
Intuti bae enggak? Dirayu aja bilang. Berawasi. Oh. Ya. Oh. Yuk. Ah. Ayo. Ono ambek angsik. Wis to. Urung wayahe salin wis kon salin to. Ayo. Dawa iki. Dawa iki dawa. Dawa buntute. Itu. Kene, hup. Kene. Suarane dawa, Mas. Kene. Bismillahirrahmanirrahim. Mah kayak lurut duit. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Met. Iki jeruk anu volumene dunggahke, Met. Volume apa? Seru sithik. Iya. Awak dhewe cangkeme Ora banter cetletut. Apa, Wi? Cetletut. Cetletut ra apa-apa, Met. Ayo wis. Salame wis awak dhewe ning acarane apa, Met? Acarane niki Apa? syukuran. Syukuran. Hah? Suro. Kuping wis tuweke budek. Ancuane. Dosa we. Dosa we. Kowe awakmu dhewe itu. Nggih acarane niki suran. Suran. Tegese suran niku napa Mas Andes? Suran ki yo Resiki kuwi to. resiki yo. Barang sing kotor kuwi to. Barang sing kotor. Ayo kok ngono tak. Kok iso barang sing kotor. Ngono ku tak celup-celupke ngene dadi barang pusaka. Gundulmu. Yo intine bersih. Nggih. Gitu. Muga-muga masyarakat kini sehat selalu lancar rezekine. Amin, tentrem ayem. Penontonnya tekan dur kono. Halo, Bang. Awas, ning kono sirite bahan kangkrang bolo. Heeh. Aja mlendis, Bolo. Adike hati-hati kok glundung ke bawah ya. Adik lo. Iki sing blendrang mau ya? Sing ndi? Piye? Oh iya Tak ki. video mah ngece. Piye? Kowe ki ora ngece. Action. Dadi kok ilate. Kowe. Kowe rada sariawan kan. Iki lho. Oh, iki lho. Iki sing ngemut. Luar biasa. Ayo tas Enek generasine. Tas semono-mono. Lah iya. Nganggo jalan gegeden, Mas. Lah napa? Gasro dase, Mas. Ora apa-apa Mas Andes. Itu Ya, bukti bahwa anak-anak muda Indonesia melestarikan itu budaya betul, bangsa. Berikan Jeh. tepuk tangan dulu. Luar biasa. Lah Iki iya. sarengan jatilan harga turangga sejati. Heeh. Awak dhewe iki bisa niki. Loro. Ada yang lapangan udan-udan sing pake teles. Sik, menang. Labine Jeh. antemi doni we. Pas ning lapangane lho, Des. Tak wengi. Aku lali nopo sing pake teles kok Iya. eling-eling. Sing kuwi garing. Ngene iki. Jeh. Ki do nopo sing nyeklari Iki sponsore sinten? Hah? Semen ditanya. Tak apa iki? Awak dhewe liwat rono wes tekan kene to, Met. Alhamdulillah. Wis dongake ya Jeh, wis. sampun. Iki kok tambah akeh to, Met. Ayo gede-gede to, Des. Iki gori. Iki mbokne gori. Iya. Dimek melenyot. Iki gori ju. Sing ndi? Gori mateng. Mosok. Ora wis gedhi blok lho. Oh iya kuning ya, Des. Ya. Ditotoke serak tuk. Kenapa? Bubuk lah ya. Nek iki walah kaya Mas Kumang. Iki ora sepetek tili ya. Tak kira Mas Kumang kae ngono. Titik telek. Kali cuwilik ning ngono. Lincah. Kita gudulmu. Ya, saiki ana Gandrung. gandrung. Gandrung ra apa-apa, losok. Wani ora. Wani aku. Ditunggoni. Ora sah wedi. Ora sawedi. Golek neh. Saiki silit pitike payu. Lah kok iso neh? Aku temempel ning bathuk-bathuk. Kowe brutul apa?
Pripun? Ah niki kadosnya juragan tahu kon mriki yo 100 Mas. Ayo. Ayo. Sithik ae Mas. Juragan tahu Mas sinten? Oh tak dibilangin. Ayo juragan tahu nih. Jaluk tek-tek lagune mau ngae. Oh, Mas Yuda barang putih niki Mas Yuda. Ora apal-apalan. Teh putih. Mau iki tesanya. Mriku. Putih niki bos tahu. Hah? Ah, nggih mriki mlebet kok. Ngono, Pak. Pakde. Ngono, yo. Kalih kula ngono, Pakde. Yo, kek napa? Meneng ya. Tonyak-tonyak. Pripun? Oh, Aku ora mlebu. Ha dileboke, Pak. apane? Hak, Mas teh wonge yo nguruso. Dilebokne, Pak. Nggih mriki. Nandes. Ben goyang ngono lho, Bapak. Iki. Ben goyang ngono. Iki lho. Ke. Lagune napa, Pak? Ya sekarang peri kau Pak lah yo. Angel, kata-katane permen. Pripun? Niki badhe request napa, Pak? Ambok lah. Angel ini ada nih Badhe request, Bang. Request mboten? Oh, soblok ketel, goblok ngeyel. Iya. Kata-kata gini. Yuk, Yuk, saiki joget ya, tak Pak. lagune Tina Joget. Tuse, Met. Ora iso. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Nggih. Lancar Baik. rezekine pokoke tambah jaya usahane. Ning res. Jreng ngaru aku wis kencan karo tukang orjune. Sing ndi? Kohani. Apa to? Kasunya taning Yo. kebendung ing dodo Sikat lombro. Puji Arga turaga sejati. waning tresno dina ku ing nolong tanpa swara budal tali asmara meneh kadya ayo tali arusa iki sing joget men yo iki sing joget iki ayo ini sih indah manis sinawang manis Yo. senajan mung semu Yo bersama kawan nada Indonesia. bisa sesandingan Harga turaga sejati. nangis sewates angenan diramu sumane marang liyan ninggal rasa tanpa pungkasan
aku nganti atiku angen bisa sesandingan ngukir cerita katresnan nanging sewates angenan liramu sumandeng marang liyan ninggal rasa tanpa butasan siji gue siji. Ayo. Enak to, Met? Enak to? Ya oke siji no. Kok koyone arek bubar penontonnya ndes niki. Niki badhe napa? Hah? Lah kowe dicopot to, Ndes? Kuwi. Wes ready? Yo. Atur wilujeng ingkang sami rawuh awu wonten biki anemi wasopo kita hormati miyasen Nabi panutar Nabi Muhammad Nabi kang putasan ingkang pernata para manungsa ingkang supaya ngadahi dosa ditimur pacari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Indonesia sluku-sluku batok ela elo sira menyang Solo le oleh payung moto jendit loloba mati ora obah yen obah meten bocah yen urip golek sluku batok ela elo sira menyang Solo le oleh payung moto jendit loloba wong mati ora obah yen obah meten bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku batok ila sira menyang Solo le oleh payung muto piye angel ya kobro wae ya brodut aku ini ayo yuk brod garane ayo kita tak naik Met siji Met iki gawa ayo toto ayo hei
Wik, ayo, marepe rono tul kidul. Yo, ayo. Siap. Siapa? Bro Dutang bela. Iya. Ayo. Siap, siap yo. Ya wis, ayo. Nah iki Bro Dut. Nah, hati-hati iki. Ya. Lagu Met. Sasa yo. Sing opo? Yo. Ayo. Wis siap. Yo. Met, siap, brak. Lencang. Anu, ngarep. Sabar. Yuk. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua yang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak bergembira kami semua. Pada siang yang mulia ini, terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami terima maafkan. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Selamat kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Di hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak. Gembira kami semua. Pada siang yang mulia ini, terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Enak toh? Dombong yuk, ngajak ki goblok pisan meneh. Kita ibuane nek ngasih kliru e. Yo. Anyong ora iso. Anyong ora nyoba ki. Adot SM. Ngono. Adikku yang ku sayangi, apa yang kau tangisi? Mari kita bersama menari lagu yang menari hati. Soleram, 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 anak yang manis, jangan ditium. Sayang kalau ditium merah bibirnya. Adikku yang ku sayang, apa yang kau tangisi? Mari kita bersama menari lagu yang menari hati. Soleram, hop, hop, soleram, hop, hop, soleram, hop, hop. Anak yang manis, anak yang manis jangan dicium. Sayang kalau dicium merah bibirnya. Adikku yang ku sayang, apa yang kau punya? Mari kita bersama menari lagu yang mana. Oh tak sogo alah keri keri keri. Tak sogo alah keri keri. Oh tak sogo alah keri keri. Oh tak sogo alah keri. Ho ah do. Ekolade. Tak sogo ala keri keri. Tak sogo ala keri keri. Piye? Napa telepon? Saya darani kon joget nyanyi. Heeh, mau rampung. Ndak solek sore Mas Andes niki. Nggih.
Yuk. Wis. Tes. Ye. Wis berapa tariang met yo? Yuk kok bis. Suara kuntek. Aku lah. Yuk, saiki salut-salut met. Jo, nggih. Rono yo. Ya. Miring rono. Serong Rono met. ya. Nek bablasan ngobrol ombe ojo. Ya. Miring rono. MBG Mas Baul ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil. Tambah ganteng aja. Pas kowe nyanyi ono guyu. Iya ompong. Aku brongos menang ae. Tak nih. Ayo met, wayahe met. Jo. Hop. Nyapa? Nang dong jendal ya. Oh, yo. Oh. Yo. Duitnya tiba weh. Met. Rano tambahane pisan. Iya. Kayaknya tambahannya pisan nih. Durung ngono met, tambahin meneh berarti met. Amin. Orang gila.
Itu dari mana Dengan segala kemampuan yang ada, dengan kembali dari langit, maka itu akan lebih baik. Oh, sang prawara putra pakuta kume katari warane kakak umurung rupari urangga kande peri munyo sauran mangungko radeno Tumangka injas dadi yota sing prasure wonten sang prawara puspa mongge katari warane kakak kumuro rupare durangga kande peri munyo sauran mangungko radeno jumangka injas yomnya sing prasure Harga turangga sejati. Memang dengannya.
tresnoku tulus jane sliramu Yo. Yo. Harga turunggo sejati. Memang untuk anda yo. Jalaran tresno spesial buat konco-konco saking Harga Turangga Sejati. Samenika tasih wonten Bapak setunggal mulai menika Bapak Putra saking Kudo Wasiat. Semoga dipun ambrih sanget. Dalem, ngersake sikep kakak. Pupu sing nelongso, ye. Piye? Heeh. Sapa sing nelongso? Sapa? Nelongso. Oji. Kakak, sikep rumiyin kakak. Sikep nggih. Harga Turangga Sejati. Kudo Wasiat BM Audio. Matur Sunes. Kawan ada Indonesia berkawan senada. Ibu Yanti. Piye kabarmu saiki? Pasukan goyang ayo. Ganti. Ayo nih. Tak
ketemu raketang sedelo ingin bejo wis ra apa-apa sana yo Yen ditegat saiki Kakak Yuda, dilanjut kakak. Arak Bali. Ya, monggo, Des. Met dadi met. Tresno tumindak angkara kasanina lutir-lutirno tansah sumanding kalamo katang cipta ing karya kondur-kondur yen
Yuk yuk. Ayo konco, konco, ayo konco, konco Suparatno, ayo bangun desa.
Ya, ayo. Yo, dibantu yo. Yo, terus. Bos. Yuk. Bantur. Kisut. Dibantu yuk. Waksul bang, waksul. Telok. Ayo. Yo. Jaya.
Yuk, yuk, yuk.
Nganti besok kowe nyancani aku isih seneng antari kowe aku isih setyo tresnani kowe ojo mbok tinggali aku ning kene urip dhewe padha dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku selalu setia untuk menemanimu kau tetap milikku selalu setia untuk menemanimu. Gondoli Tresno 3, 2, 1 harga turunggo sejati. Huh? Iya, yuk yuk yuk. Durung lega rasa jroning dada. Durung mari rasane kangenku. Lagi pejo sakniki pan moto isi durung bisa kanggo tonggo. Ojo ninggalake aku meneh yen lunga kowe sisan hatiku. Rapiso aku ora bisa ngapusi rasane ngati. Bola beli wis laleki malah tansah eling. Carom pamanes semarang carom pamanes semarang carom tapi carom pamanes mengaku dengar Manis di atas meja. Yuk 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 yuk. Ayo, ro. Yo.
yo. Lilan nono kami muli mesni yen iki sejoni moga ingkang antuk sule wong sing bisa radeni slirane pancen apun roning ati ninggal dika wong sing tak tresnane nanging badhe katos pundi wong kang bisa tak bermong lampahane. Iya ya. Telok. Iya ya. Ya. Yo. Telok. Iya ya. Awas. Iya. Semoga tak sampeyan kota sing wonten setunggal Bapak mulih saking Harga Durung Gusti. Inggih menika Bapak Putra Blendro.
durung. Ya. Trop. Trop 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 trop. Ya ya. Yuk, ayo. Ini bang, asal. Iya, telop. Yuk, ayo. Kondur.